Sugeng rawuh para pamirsa. Ing budaya Jawa, urip ora mung mandheg ing siji papan, nanging kadang kala kudu wani lunga adoh, golek pengalaman lan ngudi rejeki. Iki sing diarani merantau. Ayo padha sinau piwulang Jawa babagan urip merantau. Wong Jawa ndu unen-unen, nglurug tanpa bala, menang tanpa ngasorak. Teges, wong sing wani lunga adoh kudu ndu tekat lan semangat, nanging tetep andhap asor lan ngajeni wong liya. Perantau iku ora mung golek bondo, nanging uga golek kawruh, pengalaman, lan kanca anyar. Wong sing wani adoh saka kampung kudu tetep ling marang asal-usul lan ora lali karo kulawarga. Ana piwulang Jawa sing ngendika, aja lali marang sangkan paraning dumadi. Artin, senajan adoh saka tanah kelairan, kudu tetep eling marang Gusti lan ora ninggalak budaya lan tata krama sing diwarisak. Merantau mbutuhake watak sabar, nrimo, lan gigih. Wong sing gampang nyerah ora bakal bisa nggayuh cita-cita. Nanging wong sing sabar lan eling marang Gusti bakal nemu dalan rejekin. Lan sing paling penting, wong Jawa tansah ngelingak, urip kudu migunani kanggo liyan. Senajan ana ing perantauan, kudu tetep welas asih, rukun, lan tulung tinulung marang sesami. Mula, urip merantau iku kudu digandeng karo tekad, sabar, lan eling marang Gusti. Aja nganti adoh saka kampung malah lali karo asal-usul. Nanging kudu dadi wong sing luwih wicaksana lan migunani. Matur nuwun sampun nyimak wejangan iki. Yen panjenengan remen karo nasihat Jawa lan pitutur luhur, aja lali kanggo like, share, lan subscribe channel iki, supaya tansah entuk pepeling urip saben dina.